kitab niki kitab Hayatus Sahabat. Hayatus Sahabat niku kitab 3 jilid. Jilid pertama tentang aqwalu Rasulillah, tentang mulai syahadat, zakat, puasa sampai jihad. Terus jilid kedua tentang sejarah sahabat, terus jilid ketiga niki sing kula waca niki. Ini jilid ketiga tentang mawaidu Rasulillah, mawaidu ashabihi. Mawaid ini jama'i lafadz mau'izah. Terus niku masalah-masalah kula milih niki karena waktu nggih milih sing Sayyidina Umar kalian Ali. Jadi ini cuplikan-cuplikan tentang nasihat-nasihat sing didhawuhaken dening Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Terus kitab niki muktamad, artinya muktamad niku dulu ketika Said Muhammad nggih baca kitab ini. Guru-guru kula nggih mau kitab niki, terus pas kula teng Mekah Said Ahmad nggih ngaji kitab niki. Jadi kitab-kitab yang bisa dipertanggungjawabkan. Iki napa? Kitab-kitab mutaakhirin tapi mutabar indah ahli sunnah. Kula waca ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal khatib. Mun 62. Wa akhrajal khatib wa Ibnu Asakir wa Ibnu Najjar an Sa'id bin Musayyab qala. Wa doa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu linnas sama niyata asyrata kalimatan. Wa doa ngekekno dasar untuk meletakkan dasar sapa Umar bin Khattab linnas maring manusa sapa wae sama niyata asyrata ing 18 apane kalimatan kalimah 18 fatwa. Hikamun kulluha utawi kabeh 18 iku dadi ana hikmah kulluha kabehane samane asyara. Qala dawu sapa Umar. Ma'aqab taman asabuha fika bimisli antuti Allah fika. Ma'aqab ta ora iso ngekeki sanksi sira man ing wong aso kang maksiati sapa man Allah ing Allah fika ing dalem sira. Bimisli antutia kelawan sepadane entono ati sira Allah ing Allah fi ing dalem akhika. Wadok lan ngletakno sira amro akhika ing posisi dulur ala ahsani ing atase posisi paling apike akhika. Hatta ya diakasi kok teko ka ing sira midusangi akhika apa ma perkara ya dibuka kang iso menangno kang iso yakin apa ma ka ing sira. Wala tadunnan lan aja nyangka temen sira di kalimatin kelan kalimat. Kharajat kang metu apa kalimat min muslimin saking wong Islam aja mbok sangka syarak ning elek. Wa anta halate sira iku tajidu metuki sira lah maring kalimat fil khairi ing dalam keapian kowe metuki mahmalan ing nggon tangguhan utawa nggon napa nggih nggon orientasi utawa nggon napa nggih nggon pemaknaan cara angel mana Jawa nggih kuna maknane nggon tanggungan maksudnya nggon pemaknaan wa man disapane wong arodo iku mentokno sapa man mentokno maknane napa nggih napa nggih berpotensi lho napa nafsu awak dhewe man itu maring pira-pira curiga. Fala ya luman namangka aja nyangka temen sira man ing wong asa kang ngeleki sapa man bihi kelawan iki laman arado nafsu adzona ing. Mun kula maknani sitok-sitok. Sing ngene iki sing kula sinau kula sakniki nembe pas jus 3 niki. Sinau saking 3 kula tumbas pas teng Mekah. Terus kula teng Mekah niku April, sakniki April, Mei, Juli, Agustus, September. Kula pas sinau kula pas jilid 3. Intinya ngene, Sayyidina Umar itu seorang khalifah. Ini perlu dicatat ya, seorang napa? Khalifah. Tahu preman yo tahu, terus jadi pendere Nabi kita tahu, kemudian setelah Nabi wafat jadi khalifah. Setelah jadi khalifah, hubungan sama orang lain tentu legal formal. Misalnya kalau orang nakal itu diberi sanksi. Nah, kalau tidak hubungan legal formal kan wong nakal dinasehati, tapi kalau hubungan legal formal kan wong nakal harus diberi napa? Sanksi. Niku mawon Sayyidina Umar dawuh ngeten nggih. Wadok amro akhika ala ahsanihi hatta yaji'aka min huma yahlibuka. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Wong Islam siapa saja posisikan pada posisi terbaik. Sampai benar-benar nyata bahwa dugaan kamu dia yang terbaik itu salah karena dia ternyata orang jelek. Wala tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarrun. Kalimat apa saja yang dilontarkan orang Islam jangan kira kamu itu buruk. Selagi masih mungkin dimaknai yang positif fil khairi, dimaknai secara apa? Positif. Niki kula tak cerita sing guyon riyen. Kula niku bapak kula kiai, kula saiki ya kiai. Kiai ku kadang karo santri tua ra wae rapi. Kula niku bolak-balik bantah-bantahan mbek wali murid. Santri ku nak seneng cah wedok, anake wong larat.
Jarene. Gus kula nabi rabi mbek anak wong melarat, wong tuwa kula ora setuju mergo entuk anake wong melarat. Ngoten nek jenenge sombong. Padahal kula niate sakake cawe wedok iki mergo melarat. Sakake ora apik. Iki contoh. Di satu sisi sakake ning cawe wedok perawan melarat ini ibadah, sakake wong melarat iki ibadah. Tapi nek dilakoni nentang wong tuwa, nentang wong tuwa itu dosa. Biasa pulon enak. Kowe komunikasi kok sepihak. Ya pancen sakake mbek wong wajib, tapi aja baca iku tok. Kowe nek arep bisa melarat sakake wong tuam. Mergo wong tuam wis kesel ngrumat kowe ben ditokno wong sugih. Iku akeh santri kula sing nangis tobat. Iya, Gus, sakake lah iku ya sepihak. Sakake subjektif. Kowe ora bisa melarat kan mergo alasan sakake ta iku. Tapi kira sakake wong tuwa. Mergo kere entuk kere wong tuwa ora pensiun, paham nggih? Mulane padha. Saiki misale ana santri seneng cah sugih iku ora mesti sombong. Anggap bae bantu wong tuwa benang pensiun. Mergo numpang mah. Lho boten iki crita hukum. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Tadi nek ana santri seneng wong sugih anggap bae pensiun wong tuane. Anggap bae bantu wong tuane. Lah nek saiki santri seneng cah melarat anggap bae denurani sakake wong melarat. Jadi bener. Paham nggih? Nah, ana kiai tertutup atau metu kamar anggap bae dari maksiat. Asing ketemu anggur wong anggap bae perluasan dakwah bar to. Wis urip ngoten apa? Paham nggih? Lho kok iki cerita iku Sayyidina Umar. Wadok amro atika ala ahsani. Posisikan dia posisi terbaik. Segamane cara bahasa gampangnya husnudzoni cara romanto dari agama nak suka iso syukur melarat total. Ya iku ilmu kepeksa lawi yo. Yo paham to ya. Ya nak itu kali ilmu iki padha ana nak santri sithik dari latihan ikhlas. Nak latihan santri nakes dari wah manfaatnya sumberamber. Aku penak terus. Sithik dari ikhlas akeh dari apa? Sumberamber ora tau keliru. Tapi memang demikian. Karena ini nasihatnya Sayyidina Umar, tentu tidak guyonan. Ada materinya, ada marojeknya. Gini ku Nabi nanti dawuh sing populer. Ajaban diambil mukmin. Inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan seorang mukmin. Segala yang terkait dengan dia pasti baik. Inna amrohu kullahu khairun. Asal dengan imannya itu pasti semuanya baik. In asobathu na'ma syakara. Fakana khairun. Wa in asobatu darra sabara fa kana khairan lah. Orang mukmin itu menakjubkan. Semua sisi urusannya baik. Kalau punya nikmat dia syukur, maka itu juga baik. Kalau kena bala dia sabar, maka itu juga baik. Sebab itu jangan sampai orang mukmin ini diposisikan pada posisi yang terjepit, tersangka. Sampai tadi Nabi yang terkenal dawuh sampai jadi kaidah fikih yang disepakati ahli sunnah, disepakati ulama sedunia. Wonten dawuh idraul hudud bis syubhat. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Orang mukmin itu jangan terburu-buru kamu kasih sanksi. Kamu kasih apa? Sanksi. Karena kalau imam seorang pemimpin atau kita seorang pemimpin siapa saja salah dalam mengampuni itu lebih baik salah dalam memberi sanksi. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Salau ketemu Ruhin sampai cawe itu orang mahram. Mungkin nyongkokku dekne dakwah terlalu husnudzon. Tapi husnudzon keliru ora ono hisabe. Paham ya husnudzon keliru ora ono. Tapi nak husnudzon keliru wah Ruhin selingkuh itu bahaya. Paham ya? Husnudzon iku keliru iku ora ono hisab. Tapi nak suudon keliru ana hisab. Iku jenenge fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairan min ayyuhti afil hukum. Misalnya ana bocah mlete bengak-bengok. Kowe husnudzon, menawa cah iku saking syukur over. Syukur tapi napa? Over. Ajane bengak-bengok sarap. Ku luwe apik. Timbang kowe darani cah iku stres malah suud. Dulu ada kasus-kasus zamanan. Masalah ini. Lah saat ini wong niku penyakit itu. Lha kula ngaji ini tak niat itu, kula istikharah. Saya itu ngaji tidak pernah main-main. Kula wingi ketemu beberapa tokoh teng Rembang karena wayahe pilkada. Rembang ini wayahe pilkada juga ada pelantikan menteri tadi. Sekarang wong bek suudon. Kiai sing lunak-lunuk ning omah jare kiai ra pengalaman. Ora ora njogo.
Sing kluyuran jare ki mafia ora tau bener. Iku setan wong sing ngomong lho napa? Jadi kuno kok Mustafa misalnya fatwa kiai ra pengalaman ta roh jopo. Lah kok sing minta itu kok widodo mafia. Ora tau bener, akhirnya ora kok. Mu setan sing ngomong napa? Setan. Mbok mukmin dikhusuk to iki. Sing ngono anggap khusuk, sing itu anggap meluaskan cakrawalan apa? Jawa. Soal hakikate ora ngenteni kok nek jasa. Nah, piye tenan ya karwane. Lho boten iki ten. Kula niku wingi ketemu beberapa kiai, termasuk kiai-kiai langit, orang-orang sing khusuk sing saleh. Nggih gadah santri kata. Tenggen kula nunani. Nggih kusani penyakit paling setan gak mungkin godho ulama kon selingkuh. Terlalu jorok, kon selingkuh terlalu napa? Jorok. Tapi ulama digoda tahasud. Tahasud itu dimulai dari suudzon, dari dimulai napa? Lah saiki sampean pikir. Niki kula nyontokno sing kasus nyata aja. Dalam ilmu hadis nyebut nama itu tidak apa-apa. Kalau dalam kepentingan al-jarh wa ta'dil. Ketika kiai dengan cakrawala luas, tentu punya wacana dakwah yang luas, termasuk punya sekolahan yang luas. Nanti dicurigai karena dekat pejabat, dekat donatur. Lah kok nek kiai sing khusuk akibate musolane yo miring, nggon budune iku yo tutupe ilang, paham nggih? Terus kadang ape jamaah dikentongi dhewe, diimami dhewe. Khusuk dia ikhlas, tapi prestasinya ngentongi dhewe ngimami. Sing tok pengaruhe gede tapi pejabat yo gelem, donatur mafia nggih napa? Gelem. Terus nak kowe seudon kan enggak ada yang bener. Sing gede wae ke mafia, sing cilik mbak anggap ra pengah. Lah kowe dhewe terposisi ning ndi? Paham ya? Kowe dhewe posisi kan komentator. Padahal omongan kamu diterima. Sekarang penyakitnya orang NU, orang Muhammadiyah, tokoh di Indonesia itu begitu. Sing ekstremis dari Rarah Bil Hikmah. Engko sing Bil Hikmah dari cemen ra pemberani. Kapan masalah umat selesai kalau dasarnya nopo suud? Makanya dari Sidina Umar, wadu amro akhi ka ala ahsanihi. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Ini penting kalau aturakan. Mereka ini menjadi fitnah. Ya, ini menjadi apa? Fitnah. Nah, kalau nu anggere esuk nggih sinau dalu nggih sinau. Mungkin anggere jam 7:30 itu mesti kula teng pasar. Mungkin badhe niku jam 8 mulang teng sana. Ngomong nggih kan. Lah iya lek Gus jenengan maksude ku piye? Maksude piye? Kan ning pasar kok wong awam. Nek mulane sareng kok masalah tenan cangkemmu. Ora omongan kan sengake cangkemmu. Atas nama ngalimku layak mulang ning sarang. Atas nama awamku ya delok anak-anak ning pasar terus klirune opo. Tapi jenengan kok kadang saenake dhewe kan. Arep aku lan pengen gofur timbang kowe ora pangeran kok polisi ya. Tukang ngisap, tukang audit. Mana aku roe pangeran gofur gampangan. Ngene sampeyan kembun rokok. Aku mlebu swarga. Wedi tenan. Wah, sepuntune Gus ora tak sepuro. Mandi ke utekem latih ambek atim toto. Itu masalah-masalah serius. Wado amro akhi kanapa ala ahsan. Sekarang itu penyakit terbesar dalam umat Islam itu tahasud. La tahasadu wa la tabaghadu. Jangan saling hasud. Itu hasud mesti dimulai dari suud. Termasuk masalah perempuan. Kula niku istikharah bolak-balik. Gusti kula niku saya ini khusuk menghindari perempuan. Napa nggih kumpul kok umum tiyang. Cara umum tiyang Jawa niku misanan kados dulu. Keluarga guru ya kados dulu. Kayak kula ketemu putrine guru kula nggih kaya dulu nggih jagongan biasa. Ketemu misanan nggih jagongan biasa. Dan nak nuruti hukum tentu tidak boleh karena kategori ajnabiyah. Nggih to. Kategori napa? Ajnabiyah. Kiai-kiai bina muslimat juga ajnabiyah. Bina fatat juga. Itu hukum, jelas itu ajnabiyah, haram dilihat, haram dinikmati. Umpamane diraba-raba malah mesti napa? Haram. Tak alamat terus. Tapi kan ada masalah sosial yang berjalan. Ketika seorang yang sok suci itu menutup diri, ternyata sing ramah ning cawe wedok iku nakal. Nak takok yo ramah, nak dekne duwe kebutuhan yo dibantu, nak ana masalah sosial yo dibantu. Sehingga wong soleh gak didaya tarik, wong dolim didaya. Mulane Nabi nak dawuhnya kamu ngendikan an-nisa. Nabi badhe wafat ngendikane ora jelas mau an-nisa wong wedok. Maksude kon keduwe apa kon ngancani apa kon menes ya ora jelas wong ngendikan an-nisa.
Kula bolak-balik matur nggih. Misalnya contoh paling gampang ngoten, kula bolak-balik matur. Nah ana tanggam katokan cekak wong nasional. Dirabi madun yo anake langsung diceluk ning, diwarai qiraati, diwarai ikra. Nak dirabi wong nakal langsung diwarai domini. Padahal piye wae dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi madun. Piye wae faktane dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi. Jadi tepono kita kenapa ora mbok rabi misalnya mereka. Mboten wani Gusti kula katut nakal. Ulama sing kalah katut misalnya gitu. Artinya itu memang masalah yang itu tadi. Prepot menyangkut wong wedok. Nggih kula diterangno hadis tenan. Ngendikane Nabi asyu'mu fis salasa, fid-dari wal faras wal mar'ah. Fasilitas kemewahan rumah, pangkat, jabatan, termasuk al-mar'ah. Perempuan itu ada jabatan. Jadi padha karo warsito harta tahta napa wanita. Kowe parek jabatan, parek subhat. Ada kejabatan kowe ra iso menentukan otoritas. Dalam era demokrasi, era kebebasan menunjukkan aksi pribadi, aktivitas pribadi. Kok ana perpu tentang tentang perempuan, tentang pornografi kok aneh. Apa meneh ana perda-perda sing pro sari? Iku mesti barokah politisi sing ngicek mambu Islam. Dalam era kebebasan kan lucu toh, ana perda sing menentang apa pornografi. Mestine wong katokan cekak ya bebas, bianan tok ngene apa? Tapi gara-gara masih ada ulama, ada partai-partai politik yang atasnamakan Islam, itu masih digulirkan dan masih jadi wacana. Ternyata ya lumayan, paling enggak akan pornografi dijamin undang-undang. Meskipun gak nganti dilarang, orang Arab dilindungi. Coba kalau sudah ada ulama yang terjun di politik, mungkin itu masuk kategori kebebasan pribadi, jika pornografi harus dijamin undang-undang. Artinya yang negur malah salah. Paham ya? Jadi gara-gara ada orang kiai yang mau politik, ya itu tetap gak akan diundangkan. Meskipun ya undang-undang anti pornografi gak gelah, paling tidak itu tidak akan dilindungi. Ini penting kalau aturakan. Begitu juga teori masjid. Menko ekonomi ora ya laba atau margin laba. Lah umpama ora ana politisi ora ngarah anggaran go masjid go padha. Ora ngasih lo dhuwit ngentekno dhuwit, ada gawe pasar ta minimarket. Ini gara-gara masih ada politisi muslim, masih ada tema-tema tentang pembangunan masjid, sarana beragama dan sebagainya. Mengenai ketika Nabi, asyukmu termasuk di pangkat nomor 2 perempuan. Perempuan ki ngoten. Banyak kiai-kiai sing ngalahi dakwah ning perempuan, kados Syekh Al-Bukhari napa sinten mawon. Riyen nak kolongane kiai Gusmek mulai lonte didakwahi mulai ora bener ya apa? Tidak. Tapi berapa ribu orang yang tobat karena Gusmek? Paham? Soal kita enggak wajib anut enggak wajib kula sebenarnya ini buatan wajib, tapi memang masalah ini masalah sensitif. Mbok pareki rawan selingkuh, mbok doi ra ono tindak. Enggak. Jadi masalah harta tahta wanita itu terus mbok doi ra ono tindak wae, mbok pareki rawan dah. Kowe sebenarnya jadi kiai gede lho, kok terus ana rondo-rondo sering sowan konsultasi. Ya pertama konsultasi hukum. Sesuai konsultasi nasib, kalau saya ini nangkap Mbak Malin apa boten Mbak Yai. Ya ini saya pikir, mungkin Rian. Akhirnya di istikharah, maksudnya sopo. Mulai dijajaki. Nah, saya kira-kira rasa di detik gede, rapati kro. Lalu Nabi Dawud nyakang, an-nisa apa? Termasuk masalah kekuasaan, ad-daulah, ar-riyasah. Ini perlu kula aturaken. Makanya sekarang maksud kula ngeten nggih. Kalau ada seorang soleh yang berkecimpung dakwah perempuan, kamu posisikan husnuzon. Yang menjauhi perempuan ya kamu posisikan husnuzon. Nah, ana kiai yang di rumah zuhud waroi meninggalkan dunia, ya kamu harus husnuzon. Karena dia membentengi diri dari maksiat. Yang kumpul orang banyak kamu husnuzon. Piye wae dakwah itu syarat utamanya gelem kumpul wong. Piye wae Nabi nak dawuh kan jelas kemungkaran kudu dirubah. Ciri utama ngrubah nek gelem kumpul. Piye kowe iso ngrubah lonten aku dhewe atau gelem kumpul ora kalau gelem ngandani. Gus Mek kok akrabe bapak kula, dadi kula rahmat. Piye nak putrane Ki Hamid Pasuruan gadah Gus Nasih, nak Ki Jamil gadah napa Gus Mek. Kula nu wak keluarga lho dadi ngerti. Memang itu masalah yang enggak pernah selesai. Kemungkaran gimana? Zaman kali Jogo ndak wae wong nakal-nakal. Nah,
Saking prone ambek wong awam darani syahadatan tekaten. Darani kalimat syahadat kalimat sodat. Kalimat apa? Sodat. Sampai secara bahasa saja juga. Sunan Giri protes. Mergo dekne wong fikih, Sunan Derajat napa protes. Sampai pas gawe wayang Tengkul si protes. Iku mansa waro sorotan pokoke uziba, pokoke gawe gambar mesti dhisik. Kondo Sunan Ampel saiki tengah-tengah wayang kulit saya. Mergo ora mungkin wong urip mbek gepeng ora. Jadi ku tengah-tengah. Nah wayang Tengkul itu haram. Paham ya? Nah orang nganggo wayang ora ono media gak baru tengah-tengah ya kulit gepeng. Mulane kiai-kiai sing fanatik nak duwe ukiran manuk. Manuk sing ukuran timbul niku pas gulune diketok. Mergo nek ketokan bulu jare gak urip. Padahal jare mbah gepeng kok wis ra urip. Ra usah kok ketok mbah gepeng kok wis uga. Lha wonten niku cerita betapa dulu itu ada mediasi. Lo nanti cerita tengah sini gimana sampean wae eling bola alim kalau nanti cerita. Aku Yazid Al-Bustami saking PD ning pangeran nanti tak ngret Gusti. Kalau nak ning swarga kancane sinten? Dadi ora kok takem bu swarga ta ora. Kula nak ning swarga kancane sinten? Bodene PD sak kelase dekne fotomane ra pantes ana kancane. Mergo swargane VIP. Dadi kok rutin bareng gak swarga kelas teras. Monggo dapur. Mulbune swarga mliwat sabar. Mliwat jalur napa? Sabar jihad ra tau. Infak ra tau liwat sabar kok. Sabar ditedir ngono kok betah ngono kok. Akhirnya mbek pengiran dijawab. Kowe sebenarnya ning swarga kancane si A. Soale kancane Karmen soe jeneng Jawa. Bareng dipuarani teng desa niku jupule wong niku kumpul wong sing nyabu-nyabu, sing mabuk-mabuk. Wong mabuk-mabuk nang warung. Are Abu Yazid balik kanan. Wah ngipiku salah. Pas balik kanan dicelok ambek kiai sing kumpul nakal. Ya Abu Yazid, yo bener kula kancane jenengan ning swarga. Dene cerita-cerita ilmu kan. Cocokan. Apa iso kakuanem kok ngono. Tiang sing minum niku, nggih sing minum niku. Kula boten derek minum, kula nggih biasa ngombe teh, ngombe kopi standar mawon. Tapi niku kula dawahi, sing separo sakniki pun boten minum, pun teng masjid. Tapi sing separo tugas jenengan. Kiai formal tekan nang batno preman. Abu Yazid kiai formal, kiai waras kaya mana kiai waras. Akhirnya Abu Yazid ngetokno kewaliane. Anak buam kon delok wajahku. Nek ora tobat to diundang Abu Yazid. Wah, akhirnya yo ngode waline terus. Hei kaumku, lihatlah ini wajah Abu Yazid. Didelok langsung tobat kabeh. Jadi satu. Cerita gitu berulang zaman Wali Songo. Ono Sunan Derajat Kiri, ono Kali Joko. Era sekarang, ono model kados Kiai Memun, Kiai Nawawi, wonten kados Gusmi. Itu kalau yang sama tabakur ya rukun. Bapak nu akrab kalian Gusmi. Wong sering koren karo Gusmi cocokan keris mbek bapak, model-model bapak ora seneng keris lah, Gusmi ya bakat napa? Riyen jamaah mantap. Niku riyen namine pertama Jantiko. Jamiah anti koler niku riyen namanya sange bapak. Kula menangi gurga-gurduki dua beli. Paham lan kula bae kiai syariat lan yo mari iki syariat iki ora ana dadi nek ngene ora jelas. Paham ge dadi ora jelas artine mau nyekseni padha ono gunane. Di kula ono ambek wong Mustofa ya hormat, ambek wong ra jelas karo mantu hormat dadi nek. Lah ini cerita wadok amro akhi ka ala posisikan temanmu posisi terbaik. Ngomongin kok rapi ubi, sampean saiki tak bedheki mon. Contoh paling gampang. Wong kuliah ning Amerika ning Australia cara lahir wae elek, mesti sekuler, mesti wong pacaran. Tapi mbok takokno piye wae ana Islam ning kono gawane mahasiswa sing kuliah sing pacaran. Ora ngono sejarah santri nobatno wong Kristen. Tidak ada kuliah ngedak ada Kristen kok di Islamno pirang. Pangeran bawa arah. Ngono niku pangeran ra kena jiwa. Dia nyai puluhan tahun mesti lho di prestasi Islamno wong. Sing bocah gendaan malah di prestasi. Islamno napa? Wong pangeran kok warai. Paham ya? Nah aku takoki, lha hukume pacaran sih kok haram. Lah tapi nyatane kok mari itu hidayah. Lah hidayate pangeran haram ke hidayah itu nang pangeran kan padha wae. Paham ta? Hukume pacaran dia haram. Tapi dia Islamno wong ya apik. Pacaran deh haram juga masalah. Kok haram campur ngeki hidayat, nah cara pangeran buatan apa? Buatan masalah. Yo contoh gampang kalau bolak-balik nyontono. Nak pangeran ora kena dikandani. Ya paluma, ya. Wong tukang jagongan ning dalan hukume piye? Elek wong nganggur.
Mesti nek ana kecelakaan tercepat sing nolong mereka. Mau ora ono ning dalan susah lho kecelakaane. Nggih boten. Pangeran mbok warai, paham? Umpama ora ana wong tukang jagongan ning dalan negara kangelan bayar Satpol PP. Itu ribuan, tapi gara-gara orang nganggur jutaan dan berseliweran di jalan, tiap orang kecelakaan, ono emergensi, cepat tanggap, paham ya? Sedurunge ana polisi, orang aparat negara itu cepat tanggap, itu pengangguran kabeh. Ternyata itu ono hikmah wong nganggur ning dalan-dalan. Mereka adalah sing cepat tanggap, nek ono kecelakaan. Ana pengiran dikandani ke arah aku, mulane kadane malaikat ini alamu malah salah, mengke arah aku pengiran kok bukan. Iku contoh-contoh betapa kita mau tinggal bersaksi. Urip mau nyekseni tok nak pangeran kuwasa, pangeran Rahman. Pangeran pun ngoten mawon rasa kacan tingkah. Rasa monis sanasine tak wong zina haram. Lah nek hukume wong zina kok mesti sul khotimah ra mesti kadang romati diparingi to. Hukume kafir ya haram maksiat. Tapi nak wong iku sing kafir mbok gedhinge ra kena iso wae kok berakibat husnul khotimah. Kaya apa gedhinge Nabi ning Wahsy. Wis kafir mateni wong paling disenengi, rupane mateni Sayyid Hamzah. Tapi akhirnya diparingi apa? Tobat. Jadi kowe kudu iso bedakno kekafiran haram, zina haram, nyolong haram. Tapi pencuri, penzina, pengkafir iku wong iso paham iki disebut la ta'ala kamnal amrin apa? Syai'un aw yatufa 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum ku pangeran kabeh. Paham ya? Mulane sakniki mulai latihan nggih, kok ngaji ini latihan husnudzon. Latihan apa? Husnudzon nek butuh latihan aja. Sarati drengki yo, husnudzon kok butuh apa? Nang barang apik kok butuh latihan. Nah elek pinter dhewe. Utek nek elek lho, dijak apik kok butuh apa? Utek nek elek dijak apik latihan. Elek rasa kelas, pinter ra karo. Utek kok nek elek. Nah, kula lagi ae belajar. Kuwi dia ditamu ngoten ku. Ya iki cilik sing drengki kok niku. Wah, iki nyebut jeneng lha nggih, saiki iki gedhe sadinut, gak kena dinut. Iki gedhe pancane pejabat terus dhuwit tok. Masuk iki gedhe ora mesti diridani pangeran. Jago nggih, nek iki cilik ora mesti ya usun. Padha wae. Iki cilik ora gedhe ora mesti diridani pangeran, iki cilik apa? Ora mesti. Tapi kan iki gede parak subhat, dia iki gede parak subhat, ke parak drengki ya men padha wae ya. Subhat ya mari neraka, drengki ya mari apa? Jago ge. Lah sarjinan seperti itu. Aku ora malah ditunya, karo ditunya. Aku tak pola buku. Cara aku ora duwe cara. Aku wong sufi, dadi ro dunya karo duwe itu. Ditunya pangeran. Sak aku ngaji Quran ya faluma biasa. Lan ngaji Quran. Kitab yang bawa waca. Lah nek ngaji Quran iki kitab iki. Quran bulan ya faluma ya sa wa yaquma yurid. Paham nggih? Apa ya faluma? Ya. Ya faluma koni sapa Allah mak ing apa ya sak kang dikersakno sapa Allah. Terserah pangeran. Pangeran kok saenake dhewe kudu saenake sing duwe ora saenake sing duwe diatur diintervensi. Ngangkat menteri ora diintervensi apa meneh. Pangeran diintervensi. Enak donga-bunga kanjeng Nabi rasen kanjeng Nabi. Pangeran dibok dhewe. Dari donga masalah di mana apa? Pangeran. Tidak donga ora lha. Pangeran dibok apa? Ora apa-apa. Wong iki terus wadok. Ini tenan nasihat tenan. Wadok amro akhika ala ahsani hatta yati'aka min huma yahdifuka. Waman arada nafsu li tuham fala yaluman man asab. Waman kata masirahu kanat al khiyarah yadi wa alaika bi ikhwani sidqi. Wa alaika lan netepono sira bi ikhwani sidqi kelawan kanca-kanca sing bener. Tak ismong urip sira fi aknafihim ing dalam panduan-panduan ikhwana sidqi. Fa innahum zinatun fir raha wa udatun fil bala. Wa alaika bi sidqi wa in qatalakan. Iki mulai ekstrem nasihat Siti Nama. Wa alaika bi sidqi wa in qatalakan. Wa alaika lan netepono sira bisidqi lan kejujuran. Wa ing kotalaka senajan to iso mateni mbok kejujuran ka ing sira. Wala ta'arrad lan aja nyinggung-nyinggung sira utawa marek-marek sira. Sangga kata ta'arrad kados tata najali iki tak iki bang setunggal sima ing dalam perkara layani kang ora penting apa mah.
Wala tas'al amma lam yakun fa inna fi ma kana syughlan amma lam yakun. Wala tas'alan ojo takok sira, utawa ojo masalahno sira, amma sanging apa wae lam yakun kang urung terjadi apa mak. Mergo fa inna fi ma kana mongko sak temne iku ing dalam barang sing wis ana, sing wis terjadi, syughlan iku wis ana kesibukan. Amma sanging apa wae lam yakun kang ora ana apa mak. Mun iki ben keduman kabeh sing pindah sing Sidina Ali sing pindah sing nampak. Mun jenengan mengira cukup kedune. Kalau ada semulai wa akhrajal Baihaqi. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib niki. Sing mun kepake. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala. Dawuh sapa Ali bin Abi Thalib zaman dereng dadi khalifah. Niki nasihate Sayyidina Ali teng Sayyidina Umar. Dadi Ali dereng khalifah, Sayyidina Umar dados napa? Khalifah. Niku dinasihati Sayyidina Ali. Ya Amirul Mukminin. In sarroka antal haqqa bi sahibaika fa akthir al amal. In sarroka lamun bungahno ka ing sira. Apa antal haqqa yen to nyusuli sira, maksude berposisi sira, sederajat sira utawa napa wis nyusuli sira bi sahibaika. He Umar, nak kowe kepengin derajatem kaya kanca loromu, rupane Kanjeng Nabi mbek Abu Bakar, nggih. Maksude sahibaika sinten? Kanjeng Nabi mbek sinten? Abu Bakar. Fa'aksir mongko nyendak sira al-amala ing angen-angen. Kowe nak angen-angen jaga akeh, jogakan tingkam. Wa kullan mangano sira dunas sabu, aja sampe warak. Wa aksir lan nyendakno sira al-izar ing sarung. Iki jamaah tabligh kaya PKS. Singkrang. Wah, dalile jamaah napa? Warfa. Sinkronisasi. Warkok niki. Iki sing ditiru wong sufi-sufi. Lha niku kan bar bakat khalifah. Warkok lan nyuwek sira alqamis ing jubah. Dadi nek klambenan sing setengah suwek setengah rusak. Wah, ngono. Iki sing angka-angka kaya terlakoni. Warkok alqamis. Jubah apik kan nyuwek. Ben ora kedunya. Sandal ora oleh anyar, wasif lan jahit sira anak lagi sandal. Dadi klambine suwek, sandale suwek. Macem. Warkok alqamis wasifan itu lagi talhak bihima, kowe lagi iso duwe posisi atau di derajat kaya Kanjeng Nabi kaya Abu Bakar. Wis gak ngarah kowe ngakoni. Iki nasihate Sayyidina Ali sing sinten? Sayyidina Umar. Kadza fitansi. Wa akhraja Ibnu fil Khilya an Ali radhiyallahu qala. Iki cek nasihati Sayyidina Umar. Laisal khairu ayyaksura maluka wa waladuka, walakinil khairu ayyaksura ilmuka. Laisa ora ana apa al khairu kaapian wa ayak sira ento ada apa malu kadunya sira wala duka lan ana sira. Walakinil khairu tapi nete kaapian wa ayak sira ento ada apa ilmu ka apa ilmu sira. Wa jumalan gedhe apa ilmu ka apa nyepuro sira. Dan iki sing gedhe kula terangno sing niki. Masalah jahit sandal, jahit apa nek kuat dilakoni nek ora ya wis sing warga melarat merasa diketono wis ketok. Matute nak dadi khalifah ben gak sombong klambine suwe. Lan aku ora usah suwe wis ketok melarat. Dadi ora usah suwe ben wis ketok melarat. Paham yo, wis ketok. Sementing niki, wa antubahiyan nas bi ibadati rabbi. Wa antubahiya lan nyento bangga sira. Do bagani sira anasa ing manusa bi ibadati rabbi. Kelawan unsur ibadah ning pangeran sira. Niki lakoni tenan kene, sampean kepengin slamet iki lakoni tenan. Mubah bil ibadah ini sakniki pun tangi. Wau kula nerangno pokoke dua inti. Siji wong Islam kelangan masalah husnudzon. Mergo dia penyakit napa suud. Nomor kali ilang kebanggaan terhadap ibadah. Iso mari wong Islam hancur, ilang kebanggaan terhadap napa ibadah. Lah wong kiai bedino iso asik mbek maca tasbih, maca tahmid. Lho kenal SPC kok bangga. Kenal bupati napa? Bangga. Mukruli tamu nek mergo kenal bupati guber. Santri ini ya podo ini bangga bagi kiai ini mergo disewani bupati gubernur. Harusnya orang Islam itu latihan bangga mergo nglakoni ibadah. Mubah itu kebanggaan sing gak sombong bahasa Arabnya nama mubah. Niki kelangan, kita niku kelangan. Lho kula mulang ngeten iki bangga. Kula kelar salat subuh bangga. Kula seneng deres Quran bangga. Kulo nu mboten krana drengki. Umpama suatu saat kula ditakdir kenal presiden, mboten ngarah bangga kula tambah kaya bangga kula kenal santri.
Nah, sampean ngomong, oh, itu kan utopis, Gus. Tidak bisa. Orang yang tauhidnya kuat itu jelas bisa. Sangat bisa. Nah, orang itu berarti kumprung. Berarti orang pati Islam ini. Perlu dibaptis menah itu. Misalnya ngeten nggih, tauhid itu dilatih dengan ilmu. Misalnya misalnya sing kula ngalami sak kula. Kula niku nate di kakak wakil bupati. Kula setiap saat iso kenal bupati. Tapi kan iso dihitung misalnya Gus ndak iso tenan Gus wong ra bangga kenal bupati. Lah nek ra iso, justru bangga aku sing ra iso ngene tak terang. Carane wis gampang. Aku iki wong alim sing sering maca Quran. Misalnya aku eling, saiki aku berpijak ning ndi? Ning bumi kan. Aku eling. Kebutuhanku mendesak detik ini adalah bumi. Aku iso nafas be oksigen. Kebutuhan saya detik ini juga pada oksigen. Aku iso melihat karena mata. Kebutuhan detik saya ini pada mata. Dan itu semua kaitannya be Allah, ora be SBY, ora be JK, ora be bupati. Tentu aku akan teringat terus setiap detik bahwa Allah yang terpenting. Bagaimana mungkin aku iso bangga be liyane wong per detik otakku wis ngono. Kok rasem. Wah, nek ngono yo iya lha yo kowe latihan ngono kok malah takok. Kowe dilatih ulama kok malah takok, lu tekem. Paham? Wong-wong wis kena hijab kabeh, sampai jangkal wong kenal presiden ra bakal kelonter. Wis kena hijab, wong ora kena hijab ki biasa. Yo ora anti tapi dia nanti keliru drengki jenenge. Paham ya? Nanti keliru jenenge apa? Drengki. Kenal wadon bangga, kenal menteri ra bangga drengki jenenge napa? Tapi orang yang keberhadiran Allah tinggi tentu mudah sekali, tidak bangga mudah sekali. Sekarang juga saya tak butuh bumi tempat saya berpijak. Saya butuh oksigen, tempat sarana untuk saya bisa bernafas. Tentu dengan kehadiran itu kan presiden nomor sekian, menteri nomor sekian, bahkan bojo anak nomor sekian. Lho kalau kan iso bangga piye? Mulane Quran iku nglatih. Kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bimai. Piye misale setiap saat banyu sing dadi rahmatku tak cabut. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Kita didikte. Piye misale setiap saat zat sing maringi rezeki kuwe rezekine ditarik. Sehingga intimidasi Quran ini nglatih wong kok wedine mbek Allah Subhanahu wa taala. Iku tauhid iso dilatih bil ilmi iso. Lha misale ngeten misale kula ditegir kenal menteri pangan misale wis ora usah utawa menteri kesejahteraan rakyat. Misalnya aku saiki ditegir kenal. Sakrat setahun. Umurku saiki iku misale 40 tahun. Aku ya tau marung mbek kancaku ya seneng. 40 tahun ra kenal caiku ya wis mangan ya wis sen. Malah aku bodoh to nek dadekno dekne penting. Dia tuh tidak pernah penting dalam umur 40 tahun saya yang masalah. Kok saiki kenal sak jam tak anggap penting beda-bedane wong barang sak jam anyar dianggap penting ngalano sing 40. Tah. Iku aku diutek ta diutek. Mulane dari Siti Ali kul hal yastabil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Wong-wong sing iman tem ya'lamuna anna amruna biyadillah. Yaf'alu ma biasa. Wa anna umuruna biyadillah. Kul man biyadi malakutu kulli. Iku ya'lamun wal ladina la ya'lamun. La ya'lamun iku mau kenal menteri baga, kenal bupati iku layak lamun niku. Paham ya? Lho gedeng ora oleh bangga. Engko ngono kete gedeng. Gedeng gelem duwike. Malah elek nek yo. Boten selama ini kula dianggap kaya utopis. Apa mungkin Gus wong ra bangga kenal menteri, kenal presiden? Mungkin sekali bagi orang mukmin sangat mungkin. Lho kula boten sama kula sering ditambah. Kula ngutusane bupati nak teng Rabang paling apa ati ngadepi. Kalau tak arani gedeng pejabat yo ora dekne sering ndongakno pejabat tapi tak arani seneng ya Pak diundang ra tau teko. Kalau diundang Bogus kali-kali rawuh Gus tengah acara kabupaten. Cara nopo? Nah acarane bergo seneng kiai, iki gedhe Rembang wis akeh. Aku nang kono tambal sulam, paling rapati ana gunane. Lah anak ora teko, ya mulang kiai ora, mulang. Karo dene kowe kok kutuk-kutuk, teronggaman wae wong nganggur. Mesti gali buata tapi itu anak malah bar. Tiba-tiba apa? Orang itu harus melatih diri. Sebetulnya tauhid itu bisa dilatih bil ilmi. Napa bil ilmi? Carane ngelatih ngoten nggih. Contoh paling gampang ngoten nggih. Sekarang misalnya Kanjeng Nabi nggih. Kanjeng Nabi nak donga pas tahajud tak mesti ya khaliqas samawati wal ardi ya fatiros samawati wal ardi. Niku nak kanggo wong sing hadir tenan sadar. Bumi ini setiap detik, setiap saat iso diguncang lewat gempa. Iso dibelah lewat khosfu, kaya kasusnya padang bumi membelahnya.
Dengan begitu saya sadar, ya Allah, betapa rentannya saya. Karena setiap saat bumi bisa hancur. Dan detik ini juga saya butuh bumi tempat saya berpijak. Saya sekarang butuh oksigen. Kalaupun oksigen melimpah, saya butuh kesehatan paru-paru saya untuk menghisap oksigen. Butuh kesehatan hidung saya. Walhasil fi kulli hal saya butuh jeneng. Nah, akhirnya mau isa muni Allahu Akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar. Ya, lah umpama keberhadiran Allah begitu kuat, terus aku kenal menteri biasa. Ya biasa, ini biasa banget. Saya bukan nggak pernah ketemu menteri, pernah saya satu ruangan dengan menteri biasa. Biasa mau standar. Kalau tugas saya kerja, kalau tugas saya sebagai ulama. Ya sudah biasa. Ini seneng kalau nasihati si binali. Wa antubahiyan nas bi ibadati rabbik. Iku Umar masih khalifah. Margo iku bangga, mergo ibadah be pengen. Lan banggamu kadang-kadang manusa tubahiyan nas. Saya mboten banggane mergo kenal pejah. Lho kula mboten ngarah kula ralat. Jemban umpama wala-wale zaman kula ketemu menteri kok iki biasa, Mas. Artinya biasa nggih biasa. Lah seneng ya seneng, padha karo tamu rogen ya seneng kula nu sederhana kok. Tamune rogen ya seneng, tamune menteri ya napa? Tauhid itu bisa dilatih, kebanggaan akan Allah itu bisa dilatih. Dimulai dari hal-hal yang kecil yang kita setiap saat butuh. Misalnya oksigen, bumi tempat kita berpijak. Mana pengiran es budak terus ngendikan sapa sing sombong, sing gak nampa kodok kodarku. Fal yakhruj min tahti sama'i wa ardi. Wis metu aja manggon bumi ku, aja manggon langit. Wal yasub program siwa ikono golek pengiran liya, pengiran mungtung, pengiran liya. Sing belum dadi pengiran ya sombong. Mudah sekali. Mulane niki penting nasihat niki wa antubahiyan nas bi ibadati rabbik ya. Saniki boten kenal ketua partai wis senenge ra karo. Nah, ini dengan kula wonten rombongan bis. Soan muhimene gak antar bosok. Nggih cerita do bangga mek kula ge cerita. Mergo dari ibuke pernah keluarga. Nek zaman kula nggih. Nak ke bangga syukur ya apik, Pak. Nak bangga nyambungi aku ya rugi. Kalau rugi sih. Nah, aku sebagai kenal pangeran, malah aku sebagai kenal makhluk. Samongi ora kapok. Ya tapi kalau bakat keramat, tapi tak ada di wedi itu orang mutu. Ya keramat itu penting. Jadi ulama itu keramat. Umumnya mau keramat tak ngamuk ora. Ibu, wonge mutu. Nah kula mboten, wonge tobat to. Lha terus kudu dilatih, tauhid kudu dilatih, paham nggih? Kudu dicelup meneh dibaktin. Cara ning Kristen ana banyu kuning, ning Islam ki wonten istilah iki dicelup, sibghatullah wa man ahsanu minallahi napa? Sibghah. Ki kuwi namane sibghah rak dicelup. Tauhid kudu sering dicelup. Ya dicelup ulama kan iki dicas, paham nggih napa? Ya ana nasib siale di ulama ora tapi kan mati. Tiba ngomong sopan ra jelas glundrunge. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi napa? Sibghah. Itu dilatih, carane nglatih piye? Katene kul atuhajuna nasillah wa rabbuna wa rabbukum walana amaluna walakum amaluna. Kok kowe bantah urusan pangeran piye? Masalah pangeran wis final. Cek cara ibadah salah lah ya Allah tetap jadi pangeran, ibadahku salah lah ya Allah tetap jadi pangeran. Kok buntah bantah piye? Pangeran dadi pangeran wis final. Kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa Kue kecewa be pangeran yo pangeran dadi pangeran, ibadah salah yo pangeran tetep pangeran, ibadah salah yo pangeran tetep. Mulane wong Yahudi ditantang be wong Islam, kul atuhajuna nabillah wa rabbuna wa rabb. Ya padha ibadah kita nggih ngoten. Kula bejeran ngoten. Bahwa kemakhlukan kita itu wis final. Tedire makhluk nak duwe karep jarang kesampe. Ya wis apa. Lho kula niku dadi utang di masalah, tapi kon ngeluh kok. Ya biasa misalnya diutang kepengen nyaur di masalah kepengen selesai, tapi kalau nak tunggu Gusti kalau kepengen selesai, tapi potongan makhluk ya mesti selesai. Ya biasa, gak kesempatan buat. Kalau nggak tahu kepengen dari orang tadi kayak gede di pengaruh kan. Mana wiridan tertinggi nak cara hikam ilahi ana yo ana anta yo napa anta. Wiridan hikam ngono ana wa ilahi ana wa anta ilahi ana wa anta maksudnya Gusti kemakhlukan kula wis final dadi pangerane jenengan ya wis final. Mane jare Abdul Qadir bareng nek budek kan
Ilahi anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan ning dhuwur wis final, takdir kula ning ngisor ya wis final. Paham. Wis padha viral. Tapi aja tiru, ibadahne aja tiru. Sing jelas iku ana tauhid kula mawon. Gampang-gampang ya eling bumi, eling oksigen. Ya to nek tak baptis juga, iku jenenge ngetes tauhid. Padha urip ning kene diurus pangeran yang perantauan ya apa? Pangeran padha. Urip ning kene di masalah ning kono ya ana apa? Masalah padha. Mergo masalah iku gawat dadi pangeran lebih gawat masalah enggak di rivalitas. Nglasani ka? Nglasani ka. Paham pangeran napa? Nglasani. Mulane wiridan sing tenanan wa antu bahiyan nas di ibadati napa? Kamu harus bangga. Kulo mulang bangga. Wong kula nak di masalah ekonomi iki. Di masalah ekonomi kok musyawarah mbek bojo kula. Nak jam ngaji bojo kula senenge ra karuan. Jare bojo kula niki kula crita nikmat. Kula mboten nate Gus roh jenengan suweneng kok pas mulang. Sak urip-urip kula paling seneng pas mulang ngeten. Engko nek bar mulang disumpek meneh. Yo. Mergo nak anggap kula mulang wis pokoke paling jos. Pokoke kula mulang wis anggap paling pareng pengiran pas mulang. Mereka mesti bener deh. Pas ngene bener deh. Masa pas ngene selingkuh ya ora iso mulang. Pas ngene korupsi ya ora iso, pas mulang di korupsi. Nyolong ya ora iso pas mulang. Pokoke pas bener, saiki mesti pas bener. Ora kuwe dhewe. Sampeyan ra usah ngono kiai kok kuwe dhewe. Wong sing nglakoni dhewe ora kepikiran apa kok kepikiran. Kulo sering takok iki. Gus, wong sing ra roh kadang anggap jenengan iso sombong. Lah yang sing nglakoni dhewe ora ngrasa sombong ngene lho. Dekne gak moni aku sombong kuwi wis udon salah dekne. Wong aku mau seneng kok over senengku ngono. Lah karo dekne kurang pegawean hukume aku. Nah dekne ngrasa bener kon rene aku patut be aku tak tetep sombong dekne tetep tawadhu. Nek ora sing nek bledek dekne. Wong kudu iso bedakno. Sing sombong ku tawadhu sing ora bil ilmi. Tawadhu dengan tanda kutip ora bil ilmi. Misalnya kados kula sowan ning gone kanca akrab. Orang mangan sik. Mergo aku yakin dikai mangan. Iku jenenge ora sombong. Iku sing bener. Ambek sing sopan tapi kurang ajar. Ah mangan sik ora mesti dikai mangan. Pangeran luwih seneng sing sombong. Misalnya kados kula. Kula niku mboten kepikiran blas ben niku uripku piye ra kepikiran. Gusti zaman kula cilik berangkang ra iso golek dhuwit iso mangan, mun saiki gagal ra iso golek. Mak, zaman aku cilik buahe jenengan pinter ngekek aku mangan, saiki ra pinter. Buangkune. Bangkune. Lah nek wong tawadhu kadang kan ngene. Rezeki wae pangeran kadang wis ekonomi lah, sarjana ekonomi ra mesti iso mangan, kadang miskin lah, kadang rezeki angel. Pangeran ora seneng ana ngruwet-ruwet mikir ngono iku ora. Mergo kurang ajar, jenenge apa? Sawangane tawadhu tapi kurang. Pangeran luwih seneng sing ngono iku. Gusti, zaman kula lahir ra iso apa-apa jenengan iso ngekeki mangan, mun isih gak iso bodho di barang malah jos. Kowe jujur ae kok pangeran. Oh, paham ya, no? Ku pangeran paling seneng nek ana wong tawakal mal ismam. Ismam membagi buta. Lho kula mboten nate lho terlintas ning Yogyakarta iso ngaji iso mulang. Tapi mulai riyen kula yakin. Gusti jenengan nitipno ilmu Quran teng kula. Kadung nitipno jarekan mulang. Mesti ana sing tak ulang. Mulai dhisik kula yakin lho. Ya ora tau donga. Lah kula dititipi ilmu pangeran. Pangeran najibno ulang. Lah nek dikai sing diulang gak pangeran keliru teorine. Lan kula yakin mesti ana sing tak ulang. Gampang. Yakin pol, ora tak yakin lho. Ora usah poso, ora usah tirakat bisa tirakat mboten nate. Semoga kontrak kula mbek pangeran Gusti jenengan sing aturan iki sing nglampahi. Mosok ngongkon mulang ora ana sing di putu ya. Lha iku jenis sopan. Wong kudu ainul yakin ning gone ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Ora oleh ke mamang ku sing ora bener. Walau nama mamang si badalah ora mesti ditampa niku mboten angsal. Nggih, kados sing teng hikam mboten angsal. Mesti ditampa, mesti pangeran nampa. Nek sampean kuwatir salah carane ngeten cara hikam. Gus tapi ibadahku kan ora mesti bener. Nek ora mesti bener mesti ditampa pangeran. Kowe cara mikir aja ngono. Ibadahku ora bener, tapi Allah iku zat sing paling tukang nampa ibadah. Perkarane pangeran. Ndung nggih pancen ngoten. Wingi kan sampean kula ulang hikam. Ru'yatut taksir fi ibadah minasyirkil khafi. Pangeran kan carane nglatih ngeten iki. Rabbil fir warham wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin.
Gusti kula niku jenengan sepuro, bukan karena kita layak di sepuro atau karena istighfar kita benar kepada kita tidak benar. Kita mantep di sepuro wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafir. Jadi kita itu udah ada ujubnya. Nak kowe mantep ditampa krana ngamal lembaga bener ku jenenge ujub. Kita mantep ditampa mergo Allah khairur rahimin khairul ghafir. Mane Kanjeng Nabi nak nglatih donga kan ngoten. Rabbi ini dalam tunasi zulman kabira kasira wala yaghfiru dzunuba illa anta. Faghfirli fa innaka khairul ghafirin fa innaka arhamur rahim. Bukan mengisnadkan ke kita, nangis atane awak salah. Kudu yakin. Man kula yakin anu yakin, dosa kula disepuro anu yakin. Lah berarti jenengan mantep bener, ora mantep bener aku mantep pangeran bener aku ora tau bakas awakku. Paham ge? Kula yakin Gusti nak sifate jenengan khairul ghafirin tenan. Ngono tok kula sebenarnya mati kula nggih yakin nak sifate jenengan arhamur rahim niku tenan. Dene sing ra pati yakin nek wonten bitak semriku. Nah kula pun yakin ora tapi jadi delok nggih desain redaksi Quran mek hadis ku sami. Rabbi firwarham anta khairur rahim. Bukan karena kitanya benar, tapi karena Allah khairur rahimin khairul ghafir. Tomene dosa mi kok. Mulane hikam nak merokokasi pinter. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Manusa ora sampah, lalat kecil ya. Cara film-film Cina manusa lalat kecil. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Kamane pangeran di gedung tingkat. Kamane pangeran sing di gedung mewah. Ana semut cilik nang wakal. Semut cilik sak budi-budike semut ora ana pengaruhe ning rubuhe gedung tang ngadeke gedung. Mulane jarene hikam manusa kadare sepira. Kok nganti dekne dhe dosa sing gak sepurane pangeran akeh dosane dekne. Maksudnya dosane manusa sak akeh-akeh ora ana pengaruhe. Fa ayu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akhurab bi. Manusa jumlahe kok sepira kadare wis kok nganti dhe dosa sing pangeran sepurane ra ora. Ya kok mau semut cilik nakal ning gedung mewah. Mbok berdigatan, mbok cek senam, cek pencilaan, cek ahli detli, cek ahli kungfu, tak nganti teng rebono gedung. Paham wong sing nakal semut cilik ning gedung mewah. Lah nakale Mustofa ning bumi iki kok semut cilik nakal ning gedung. Ora ana pengaruh. Kok nganti kira mantep pangeran nyepuro iku piye? Mulane Abu Nawas wong bodhik, terakhir donga nggih ngoten. Dunuki misu adadir rimal fahab di tobat yazal jalali alasane ki ngoten ilahi lasulil firdausi ahla wal aqwa ala naril jahim. Tapi alasannya kan ngoten, ya Allah ketika dosa saya banyak saya tetap yakin kalau ampunan engkau lebih banyak. Burda ge mantan penyair, dia juga orang tidak benar, tapi ketika dia tobat ge ngoten, ya nafsula taknati min zallatin azuma innal kaba'ira fil ghufranikal lama la alla rahmata rabbihi na yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyan. Kadang rahmat Allah taala diketokno malah lewat wong sing maksiat. Maksudnya lewat maksiat ngeten lho. Nah Kanjeng Nabi mlebu swarga wajar. Wong Nabi ora mlebu swarga. Saiki Umar mantan preman pasar ukat, mantan pembunuh diparingi tobat ya akhirnya mlebu swarga. Wahsi mantan pembunuh Hamzah ya akhirnya mlebu swarga. Mulane teng hikam wonten crita sing kula nut nggih niku crita. Ketika ana wali donga teng Multazam, ya Allah selamatkan saya dari dosa besar maupun kecil. Kalau jenenge wali orang arah donga nek sugih. Jawabe pangeran enak. Nak kowe ra dosa fa ena ada ghufrani. Lah sifat ghafur ku ra nganggo. Aku piye-piye di sifat go. Lan kula dadi kiye kusuk nemen-nemen ya Allah. Lah wong awam iso manfaatno gofure pangeran aku kiai kok ora iso. Goblok ta piye? Aku mau kon untuk teman-teman mau. Wong awam iso manfaatno gofure pangeran kok aku ora iso. Mau kadang toko ya udah protes. Kulo mboten ate salat tahiyat masjid. Ya kadang ana toko sing ora ngajak. Gus kulo tak inget-inget mboten ate kulo. Ora jenengan salat tahiyat masjid. Ya pentingnya kiai ngene kira ana wajib tak lakoni ya. Ora ana wajib terus apa? Mereka kalau gini nikmati gofure pangeran, lalu maksa sholat tahiyat itu kosel tenan. Kekop dia ya kosel. Lah ora ketel piye wong kula kiai. Bar subuh nyemak mbak-mbak, bariku mulang ning sarang kok terus opo konan ribet. Lah nek maksa ibadah kan kesel malah putus asa malah ra karu. Ana kuwe bangun ora ate masjid, urip rumah sapi, sawah, Jumatan pisan nek ora tahiyat apa?
Aja tiru. Tapi mesti bener ya. Jadi aku rata kiat masjid kita paling gajarannya agak aku. Maksud kula nggih ngoten. Wong awame manfaat toko beri pangeran. Mosok aku kiai ini oh. Lah aku mau. Diatur wong awam menawa. Bondo de karbo ra karbo ya. Pokoke ana ilmune. Lane jare Nabi sementing dosa gedhe ku aduh. Jare Nabi istanibu asab almu dika. Dosa gedhe kok mateni wong zina. Wong sing gedhe-gedhe aduh ra sithik-sithik cara mata SMS bodohi karbo ra karbo. Bener-bener Islam ku enak lho, long. Muatan nek khusus wong berlebihan. Dosa gedhe mo dosa cilik ngrasani wong mok astagfirullah. Umpama ora ana wong ngrasani iku ora ana al-jarh wa ta'dil, ora ana kebenaran sing terkuat. Barokah lonte tabu, barokah wong kecangkeman. Lho kula nate debat tenan ambek kiai khusuk. Kula matur ngene. Nah cara kula pangeran gawe wong kecangkeman kok wae gedhe. Umpama wong sopan kabeh kok jenengan dunya rusak. Loh sekarang lonte menjadi tabu karena masyarakat kita ekstrim. Bahasane ku lonte. WTS. Wong penyakit masyarakat, bahasa wartawan buka penyakit napa? Masyarakat. Umpama wong bahasane sopan kabeh, lonte darani wanita harapan gitu. Itu ya tahun. Iku ra ana takbihul masihat, barang elek ora dijorokno. Padahal ciri utama Quran iku wala taqrabu zina innahu kana fahisyata wa sa'a sabila. Ciri utama Quran nak welek dielekno, istilah fahisyah. Masyarakat kita ini sudah baik. Nak darani wong nakal lonte. Sehingga dengan sendirinya ana pengadilan sosial. Umpama wong sopan kabeh. Sing lonte ra darani lonte lah kadang tobaté ditampa pangeran. Wo repot. Mulane hukum ya hukum, tapi yang sedang berjalan ku nek mati iku kersane pangeran. Hukume wong sing ape anteng ning omah, tapi wong ning dalan-dalan yo ben iku kersane pangeran. Nyatane ana kecelakaan mereka sing memberi pertolongan. Lha saiki sampean tak bedheki. Wong sing ra keluarga kiai, ra keluarga santri, wedi hamil di luar nikah, wedi omongane masyarakat ta wedi kiai. Wedi omongane masyarakat. Paham ya? Dianggap kecolongan, dianggap artinya bahasa kasarnya masyarakat ini positif. Mulane kula bolak-balik matur, kula nate maca teng riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, la taqu musa'ah hatta la yuqala fil ardi lidzalim antazalim. Sebagian ayat Allah itu tidak akan mencabut barokatul ardi selagi wong zalim ijek diarani Jadi kita harus tetap kita arani lonte. Bahwa kita punya harapan dia tobat iya. Tapi bahasa-bahasa untuk yang zalim tetap kita katakan zalim. Meskipun tentu ada dakwah bil hikmah. Mergo nek ora rusak. Kiai jebule mau pira lho. Wong anti lonte piye wae masyarakat mergo ngecap elek. Engko nek ana kawin di luar nikah di anak iku anak jadah, anak haram. Iku sok ben ibuke iso ditampa tobaté nek wis mati dipateni anake. Omongane masyarakat yo keliru. Keliru lah tapi sementing wong dadi anti zina, bukan keliru Allah. Sementing gak ada wong anti zina. Iku sementing ra iku lah. Lah soal omongane masyarakat keliru meneh masyarakat kadang kiai ngomong yo keliru, ora masalah keliru ora usah bebakan, paham ya? Lho soal akhire omongane keliru masalah lah, sementing wong dadi anti. Mergo kok anake diarani anak napa? Ini penting kula aturaken. Ini wadok amro akhi ka ala ahsan. Dengan demikian kita punya tradisi apa yang terjadi di masyarakat itu bagus. Mergo kabeh kita anggap ana hik. Kita tetap ngandani anak-anak aja ning dalan-dalan. Kita tetap santri ora ning dalan-dalan. Tapi nek Allah nedir wong ning dalan-dalan yo keben. Nyatane mereka orang yang tercepat ana kecelakaan. Nek ana wong kecopetan mereka orang tercepat sing memberi pertolongan. Pergi terus niki kapan-kapan dibahas malah terus. Kalau terus akan sungguh sih. Wala yakilla amalun fi taqwan wa kaifa yakillu ma yutaqabbal. Niki termasuk. Wala khaira fid dunya illa li ahadi rajulain. Rajulun adnaba dzamban fa wa yudariku dzalika bi taubati. Aw rajulun yusari'u fil khairat. Lan iki sing kula aturaken. Wala yakillu lan ora dadi sithik apa amalun amal fi taqwan ing dalem amal sithik lan takwa iku aja anggap sithik. Wa kaifa yakilu hale kaya apa dianggap sithik apa ma perkara yutaqabbalu kang den tampa apa ma. Bagaimana mungkin amal sing ditampa mbok anggap
situ. Nah, ini penting kula aturaken aja sampai pepeh ana amal-amal gede kenyepelekno amal sing cilik. Pun iki nganti material kula niati ben menangi malam Jumat. Jadi ngaji ini berakhir menangi malam napa? Jumat. Nyata. Kula contohaken nggih. Sak top-tope Menko Kesra sing diplot mensejahterakan Pak. Iku umpama entuk sumbangan 50 juta, misale saiki bahak untuk sumbangan Menko Kesra 50 juta misale. Umurku saiki 40 tahun, lagi duwe dhuwit 50 juta. Aku wis tau urip 40. Mungkin pas kelahiranku diutangi tangga 20.000. Mungkin dhisik aku gek cilik ibuku ora iso mangan, isane mangan diutangi tangga beras 20 ki. Sebetulnya amal-amal kecil ini yang menopang kehidupan. Masyarakat Indonesia mayoritas uripe iku kok utang kok tulung pinulung. Ora komen kok guys. Tapi saiki Jokono era proposal gampang, UKM gampang, wong sawangane hubungane mbek pejabat, mbek bangun lagi pirang di. No, lagi pirang. Lah nek iku ditampa pengenan dadi amal sing gedhe. Paham, kula niku bolak-balik matur kampanye teng putih-putih. Saiki akeh wong silau mergo sering untuk sumbangan besar. Padahal hakikatnya yang menopang hidup kita ini hal-hal kecil. Saiki misalnya Abu Rizal Bakri sugih blegedhe. Anak 4 kelahiran sing nulung tanggam sing duwe sepeda motor, utawa tanggam sing duwe mobil tepak, mobil elek. Orang arah kowe ngenteni emergensi ditulung fasilitas negara. Paham ya? Bojo mbek kelahiran. Sing iso nulung tanggam sing ngutangi 50.000 100.000. Ora usah ngenteni Menteri Kesehatan. Mulane dari Sayyidina Ali, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal, bagaimana kamu anggap kecil sesuatu sing iso keteriman. Paham ya? Yo diterima Allah, yo diterima sing terkait. Ini mulane iki sifat Sayyidina Ali seorang Amirul Mukminin, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal. Biar gak ada keangkuhan ya di antara kita ora ono napa? Kamu dan ngakoni fungsi sosial sing berjalan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasalluka ya Rabbana wa alhamdulillah. Ya bati as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Annarikana wa Muhammad. Rasulullah sallallahu ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim akan rasul. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala khalilika Ibrahim. Allahumma barik lana fi talamidatina wa ta'limina wa ta'allumina wa mu'afatina barakatan minka wa ma'sumatan wa intikam. Wa barik ya Allah fi ta'limina hatta nursidan nas wa nursida ummataka ya ila tasfihika wa tahmisika wa tasbirika. Wa anta radin anna ya Allah lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu ba'da ridha ilahi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultani la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik fa subhanaka ya Allah bihamdika wa 'adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimatik. Allahumma ja'alna musabbihina wa hamidina lakum mukabbirina muftakhirina bika fi kamalika ya Allah hatta nahya wa namuta ala dzalika wa anta radin anna wa anta anna fa innaka yaghfiru dzunuba jami'a ilahana ya Allah anta ilahana yusraham wa anta khairur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.